biasa, ngomong terang kalau ngomong terang kok? Sing ngedrapi tak tau. Apa nih? Oh, ikut gue. Elok dan saya ngedrapi ngomong, ngomong. Buka kowe ngomong kabeh, Pak. elok emang dong keduduran kok. Ya ngopo to? Iya, Kak. Jamil lagi, Mas. Iki wis nyamdir. Aku bawa jamin HP ku di PC tapi ora. Wah, wis Dulu. wis. Sama lagi Dorong banget. Awas. Ya ngambil dari rokok. Iya. Banyak dorong kok kuru yuk. Hiburan yang kecekel, nak kali ya kecekel, hibu lagu penutup, ada? Aku wih kalah langsung nang. Ini saya kurung Sing urung sapa? Mbak Siti, jajaran Mbak Siti. Iki Mbak Fitri. Fitri, Mbak Fitri. Kalau Mbak Cita, kalau Mbak Dian Cita, Ayo Mbak Dian. Berarti ojo saking gak sopo. Ojo. Mau wis kok mau berarti. Iki lah wajib lanang kita lah. Apa lakuin? Ninggal katesan. Iya. Oke.